iki saka saking benyapengen Istana kuliner niku, Pak. Ah. Oh, lah iya. Punyake Bapak Agus. Istana kuliner nek ra iso ning istana kuliner kok ning istana boneka ae. Nek pasar Alah, malam. ora manong istana boneka, ngejak kowe wis kaya ngejak boneka. Ngawur. Iki saking Bapak Agus. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Sehat selalu nggih, Ora lokak Pak. ning Berkah daya kebak. barokah. Nggih. Yo, lanjut. Cari belang randeneng kalopon. Tansah liwat hatiku kayung yo sakamu. Saya nambahi makon dasar ayu racen kuning. Ora mau kalatiku dadi kumeh. Wis sama sakite aku wis rela. Aku tombong kangenku rena wengi. Tansane wong atiku dadi iso lali. Bintang kecil di langit yang jauh tinggi katakan kau berada. Pun. rampung. Wilujeng dalu. Terus sampean nonton kene iki sing ngibing Wilujeng dalu Pak D Gareng kali Nggih. Mbak Eka uget-uget. Nggih wilujeng dalu biyong Mbak Yulimbo. Nggih, minal aidin wal faidin. Minal Sedaya kalepatan aidin. yen pangapunten nggih. Nggih dawa sami-sami. Ah ngaten. Nggih sugeng dalu Mak Cangli. Wilujeng dalu. Cangli iki apa? Ae limbuk karo Cange. Oh, cangli. Disingkat tadi Cangli. Oh iya, nek aku tak singkat liceng. Waduh. Apa jenenge cengik wong Cange Ya, liceng nek iki. pamane aku nek wong Jawa biasane Wong Inggris kae A diwaca Ora Inggris. Lah iya. Nek Jawa ya kewaca Ya kadang kadang A. Karek suasanane nek kan mingkup nek A kan mangap Kak. Suasana. Oh dadi Kadang mingkup kadang mengo ngono. dadi nek Ya mingkup, nek A mengo. kok iso? Ya tergantung suasanaku mau lho. Lah kok iso no? Yo tekok bojomu sing roh. Lho, nek A mingkup ki saka
saka nggon apa njur nek amangap iki njur saka apa? Yo pengucapan iku mau. Dadi oh mingkem. Heeh. Rasa ombo-ombo abe-abe. Lho kan. Ora ngono. Nggih, niki tasih Biyung riraya. limbuk, biyung cange. Pripun? Niki tasih riraya Nggih. Idul Fitri. Bulan Syawal. Ijo sasi Syawal, sasi sing apik. Nggih. Saedipun matur kathah-kathah kula kalih calon lemut niki. Kok calon lemut? Sadurunge dadi lemut kuwi jenenge uget-uget. Oh iya. Sadurunge dadi Lemut. nyamuk uget-uget dhisik. Hmm. Oh iya ya, engko nek wis dadi. Lah kowe dadi lemut kapan kok jek uget-uget? Lho pancen jenengku uget-uget ngono. Dadi Lho. sampai kapanpun ku uget-uget tur meneh, aku ki ora bakal mati selawase. Kok iso? Lah uget-uget. Digecek ya uget-uget, mati ya uget-uget. Ya padha aku no. Piye? Nah, asliku jenenge sapa, Cak? Jenengan Mas Sugeng. Loh, sing terkenal ning YouTube. Masya Allah. Nun sewu biyong Mbak Yu. Nggih. Limbuk. Menika lho Mas Sugeng sing terkenal Mas Garangan Bawan kae iki. Mas sing sok ning YouTube Lah, gini. terkenal Garangan Nggih, Bawan. pancen niku. Ah, ini Nggih. ki Nggih, gareng, ora garangan. gak gareng. Garangan sing turut pari mangane pitik iki garangan. Nek kesenian reok mau jare nyebute reokan. Heeh. Nek gending seragen seragenan. Iya. Nek gareng ora ya garangan. Ya garengan ora garangan. Nyapa gak gorengan san garing lengo. Ah, Iya. saiki jenenge sugeng iki lho. Sugeng. Pateno tetep sugeng. Lah kok iso ya? Tiba ya tetep sugeng. Ambles saka bunyi ya tetep sugeng. Ya lho. Amin amin amin. Ngono kuwi kudu dibuktekke ya, Mbak. Ya aja. Oh panjenengan ki asmane asline Pak Sugeng. Sugeng, Ahmad Sugeng. Oh disingkat apa kae? Alah garane sugeng ngono angel men. Kok iso? Ya aja singkat Ahmad Sugeng ya Ahmad Sugeng aja. Ah Sugeng ya ora. Lho panen asma paringan ki kudu Ah, dijelaske kok. Macak ngono. ngene iki nggih dadi gareng. Oh ngaten. Sing paling ora kepenak bojoku. Pripun? Aku jenenge Sugeng. Nggih. Wah, angger kumpulan nang dinding ngono ditakoni ibu-ibu. Nggih. Badhe tidak putih busuk. Dadi bojomu batang kok iso. Eh, Ya kok busuk. nyuwun sewu lho iki. Nggih. Bojoku nek pas ora adus rong dina ku yo nggawa batang tetepan. Wah, mbune ngono. Lah yo nek pengen ora mambu, Heeh. diler kok ning ngarepan. 2 menit tak keloyok laler. Ngawur. Apa? Nek dikelala mending senong kono. Lah. Nek gondol kiri. Mangsamu Bujuk kaya ngono. gondol kiri. Mbak Eka, Dalem. niki ugi ngaturaken sugeng dalu kunjuk dumateng pangsuing praja. Wonten Bapak Camat Bapak ugi Camat, ingkang mewakili. mbok menawi ingkang mewakili Bapak Dewan Bapak Dewan. saking PDIP. saking fraksi PDI Bapak Andika. Nggih, saking Golkar. Fraksi Golkar Bapak Budi, Bapak Nggih. Wahyu. Nggih, paling enak bojone Pak Budi. Kok saged? Bu Budi ya. Oh iya. Ora jebol kabeh rambutnya Bu Budi. Ayo, ki sing paling rapenakne ya bojone Pak Dalang Pak Eko Santoso sarjana seni iki. Lah kok ora enak? Lah Pak Santoso paling ora nek ning desa ning omah kan disebut Pak Tong. Heeh. Bojone para buta, gedine kaya apa? Buta. Mula angger nang omah iya. kalah karo sing wedok sama dipangan wae. Bapak Lurah, Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Camat, lajeng Bapak RT RW sekecamatan sekelurahan nggih. Gintungan. Mriki wonten Nggih. RT setunggal dumugening 8. Nggih. Sing yang kuyung bengi iki so ringgitan. Nggih. Ngadani acara merti dusun. Merti Sedekah bumi. Nggih, leres. Kene iki pemanenane sing paling menonjol mung siji. Napa Pak De? Nggih arep bodho lho. Nggih. Sing panenane paling menonjol ki siji. Napa? Dodolan kembang sawur. Kembang, Masya Allah. kembang sawur, kembang mawar. Iya. Oh, alah kene iki Aku tuku nggone sak senik iki pinten, Bu? 500. Sak senik. sak 500.000. Wi termasuk Nek sak larang. nek sak tenggok ora sak yuta. Oh, senik cilik gitu. Wong sak kembang iki lho. Oh, sak kembang, oh sak senik nggonku sak anu kae, sak pot. Sak kembang wis 500 tekane sak yuta. Waduh, Ning yo do tuku mergo akeh barokahe. Oh, ngono. Nah lho, Iya. aku ora kerangan akal. Piye carane? Santai wae lah kembang kok sakmono sak senik kok 500 300 to. Nggih, Ah, aku nang bong Cina. Bong Cina. No. Iya.
Wong Cina ki anggere nyebar kembang ngono kae to. Nggih. Balang tinggal bali aja anyir-anyir tak Nggih. keruki meneh wae. Wis tenang wis to karo aku bektiku karo panjenengan. Wis to engko panjenengan tak hadiahi kembang mawar sawur arep njaluk pira tak kei kembang mawar. Ala kok sampeyan Piye? emang arep hadiah bojoku lho arep ngadek saking sayange karo aku. Mesti ora gur kembang sawur. Ora, aku pas loro ki lho. Heeh. Ora dikeroki, ora. Lah piye? Wah, mbok ora dikeroki to. Nggih. Pak, sampean njaluk apa tak tukokke iki tak tukokke. Wis Nggih. tak cilik apa to? Mori 2 meter. Wong panjenengan ki aja kaya ngono. Bojone panjenengan ki ya sing bojo sing solehah. Ya jelas. Lah no. iya, pinter ngaji. Oh, panjenengan ture diyasinke apa ora kelingan kowe? Iki rung mati ya, Des. Rung mati ya. Kok diyasinke rung mati. Yasin ki donga kok. Ya dongane aja yasin kaya wong mati diyasinno. Ya iki donga supayane sehat. Supayane sehat niki warga sedayanipun wonten ing gintungan sedayanipun Nggih. sing diantu-antu sing dikersake tetep desane slamet sak kabehe, slamet sak rakyate, slamet dukuhe cinakepno marang rajane keluarga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, dusun sing murah pangan, murah papan, sandang, murah panggonan. Nah. Ya kuwi. dadi dusun sing makmur. Amin. Nah, Bagatun iki toyibatun. para pimpinan ya rawuh kabeh. Wah, Laras. koncoku saiki nggawa putih-putih. Sinten? Saploke ra nyekel iki lho, Sinten? cengpo lho. Mosok menika rencang panjenengan. Ngerti aku, sing ngasta rasukan petak niku. Oh, nggih. Anu Nek jenenge celana- Bapak Agus. Bagus. Ning terkenale cengpo. Bapak cengpo. Dadi nek dirangkep dadi elike, Napa? ceng-cengpo. Ceng. Ora kaya ngono. Kowe kanca. Kok kanca Wow. jenengan? Wis ngene wis kanca kentel. Wis kene. Saking kentele kaya umbel ya. Aku iki lho karo dewan-dewan iki. Nggih, Pak Dewan. Lho, ije sedulure aku iki. Yakin karo dewan-dewan kuwi. Sedulur ibu, nak ndulur bapak. Ora. Napa? Aku mau teko lho, langsung saudara siapa? Berarti aku jadi saudara nih ta? Saudara siapa? Saudara kita tegese ngormati panjenengan minangka tamu wonten mriki, saudara. Ngomongnya ra ngono. Lah piye? Munine mung saudara. Ngono dae. Walah saudara ya. Iya, Beda- jas dulur lho. Beda karo aku. Lah, bener. Aku teko umume jare aku bintang tamu umume Iya. lak ya Pak panitia Iya, padha ta. ngumpuk. Aku mau rene dijemput hansip koyo maling aku. Ora le maling. Kowe iki darane ora maling tuh ora darane anak hilang. Cah cilik oyane gluyuran bengi-bengi. Ora koyo. Ngono lho. Wis Mbak Eka, dalem. sing dikersakake jenengan rawuh nang kene paring panglipur lumantar lagon, ya to? Nggih. Dikei lagu-lagu sing hot. Buat nah. Wong dasare mriki wayangan iku ben taun kok. Pak. Nggih. Setiap tahun Nggih. mesti wayangan. Nggih. Alhamdulillah menika kula sowan nggih nembe pisan niki. Dadi ngono. Alah, kalau jan aku lho. Jenengan iki lho. jenengan nek kula pun Lah nek aku lho mung gawen kono. Lah Ya mesti ta? pun mriki pun Padha nggih pisan iki. walah. Kula mawon Nggih. kalian Mbak Eka nggih pisan iki ya. Ndah nggih. Kula nggih Lho jarene kowe ngenem. Kalian Mbak Eka. Oh karo Mbak Eka. Ning sepisan ku tetep dadi, Mas. Nggih. Wah, Niki kang Apa? ngaturaken kinanti riyen. Green niki enten panyuwunan, Din. Nggih. Niku sabar, Din. Niki tak macake. Request lagu Imbangono Katresnanku plus Bowo. Nggih. Kalih Wiso Tresno ingkang Nggih. nyekar Puput dan Jaslin saking Oke. Bapak Mulyanto, Bapak Aan, Bapak Malvin. Nggih. Nah, Niki. nggih. Nggih. Terus dari panitia ibu-ibu masak Nggih. satu kehilangan selendang biru lintang asmoro bocah cilik-cilik lamunan. Bocah cilik-cilik Nggih. sing ngluyur ya. 100.000. Nggih. Terus Kelumpuke kene ya. kagem Mbak Eka badhe request gending gubuk asmoro. Matur saking Bapak Wagimin RT 04. Nggih. Wah, Pak Terus Wagimin. saka lagi Kelumpuke kene. Assalamualaikum. Nah, padahal nyuwun gending tembang kembang rawe kok Bang Rawe. Sing gak teli gitu, Mas. Nggih, sapa iki? Mika Mas Yus. Sapa iki? Mas, bacano. Wis, dalan ki angger kakang job ngono kowe.
Sapa? Sinten? Coba. Mas User. Mas Oh, User. Mas Oh, Mas User. Yuseri. Terus User. Mas Yuseri iki lho. Lah ndi ini ndi? Ya- Kuwi nyat- titik loro. Nyatin S Oh, iya. RT02 Sugeng Dalu Pak Dalang derek request langgam sambel kemangi. Sambel Oh. kemangi. Nah, niku Kasih wonten. Nggih, pun telas. Engko karo ngenteni. Menika sepindah derek uluk salam riyen Nggih, kagem monggo tembang, Mbak nggih. Eka derek. Nggih. Assalamun ngalah Sinom. Kok sinom. Nanti sandung. Wilujeng ingkang mreksa Tan bali kon apa setyane kelakon. Pagelaran ringgit para wong ki eko kang mangar Mugi lestari Gusti ingkang ngijah Matur sembah nuwun Pak. Amin. Elok. Namung saged derek dedonga Nggih. Mas Eko. Nggih niki mau sekar kinanti. Kinanti sandung, Oh, mugi-mugi nggih. anggenipun para tani anggen tetanen tansah pinaringan hasil ingkang lancar lan melimpah. Amin. Amin. Rezekine sansaya lancar ingkang berkah. Amin. Pinaringan sehat. Amin. Sing urung rabi ya ndang rabi. Amin. Sing urung duwe putra ndang duwe putra. Amin. Amin. Sing diutang ki ndang iso nyarutang. Amin. Sing diutangi ya ndang lali. Iya kuwi. Ya kuwi cek sing ndek utang lali ya mesti padha wae lunas. Ngono ya. Iya kok. Mbok menawa wis padha ikhlase. Sampeyan ki nek ndongake sing rada bener. Lah piye? Sing durung rabi ndang Rabi. ngomong ngaca kowe dhewe kok wis rabi. Oh ya iya, aku nek ndongakno kadang ngono ki sok lancar. Lah iya. Ndongakno awakku dhewe kok ya urung rabi-rabi. Lah iya. Siji meneh, Napa? ndongakno awakku gak dhuwur-dhuwur lho. Engko jenenge ra uget-uget nek Oh iya, dhuwur. nek dhuwur dadi apa ula. Nggih. Salaman karo Pak RT wah koyo karo salaman karo tiang gendera. Kok iso? Yaine dhuwur. Pak RT ki sing ndi ya? Oh, Pak RT nggih menika to. Lah. Nah, sing Pak Gendon. Anak ijone iki. Nggih. Ngawur. Ki Nek RT ki pakaiane ranggo ijo ngene iki. Nganggo apa? Nek ijo ngene segenap keamanan. niki lho sing ngastokan lenggah wonten Sandik Bonang. Oh, sing iki. Nggih, nang Pak Mas. Gendon kuwi. Ih. Ngawur. Nggih. Kudu gendon. Apa? Gendon ki anak tawon kae. Nek Gogon. oh, gono. Gono. Oh, gono. Heeh. Gono apa wi? Gono kuwi ki anak tawon. Oh, anak tawon. Jur nek rada gedhe jenenge gendon. Oh, alah. Gendon ki uler ulan-ulan kae. Ulan-ulan Gendon. gendon. Hmm. Lah kuwi gendon anak tawon. Hmm. Nek terusane kayak genjik ki anak babi. Lah nek kowe Anak kere. Harmoni ngono to kowe. ora kowe iki anak kethek. Ayo. Kowe iki anak kethek.
Lah iya kowe ora iso nganggo aku. Ora beko aku. Ora muring-muring dunek anak kethek ora apa-apa wong aku mancen lahir nang ereng-ereng ngerti kendali sodo. Kewan sing paling ngeyel kuwi kewan kethek kok mulane. Terus sing ngomong sapa? Wong kewan sing paling ngeyel diwong kethek. Ora iso no. Ngeyel, dan ngeyel kok. Kewan paling ngeyel ki kethek kok. Ora. Lah, Pancen ngeyel kok. Pancen ngeyel kok Mbak Eka. pancen piyaine. Ya berarti ngenek aku kethek to. Lah piye ta? Lah sing paling ngeyel aku lagi makae. Berarti aku ngenek kethek to. Ora apa-apa. Iya. Kethek karo kowe aji kethek ya. Kok iso? Kowe nang Wirya Luka. Heeh. Nonton kethek bayar pira? Bayar ya paling 50.000. Ning Nanti swidak ning kethek nonton kowe lho malah diplendeki ngene. Oh nek ketekke buntute ning mburi ya. Ha iya lho. Panjenengan ora duwe buntut. Sing ngomong sapa? Lho, Iki dibuntut. apa? Usut turah, usus turah. Khusus turah. Kok enek lato-latone. Panjul demek kono. Mbak Eka, Mas Gareng, yo Nggih. ben regeng niki sing samping kula iki dugake nggih karo Nggih. geguyonan engko. Nggih. Ya Nggih. yo sepati to. Sore-sore Padang bulan. Ayo kanca padha dolan. Bebarengan bebarengan jangan gocekan. Kain-kain rembulan rembulane sawah kok kaya melengake kanca kabeh turu sore-sore ala jatuh mata ngantuk ala jatuh yen ora betul Nak, kowe rada tengah kene. Mesak Piye? tengah. Tengah. Wis cilik nang pinggir. Oh, coba kene. Nah, jenengan samping, Mbak Riza samping. Iso. Nah, dipoto wis kaya keluarga berencana. Rencana rabi lagi. Lah iya. Mbok menawi pamundutan. Iki mau pamundutane akeh, diaturi setunggal mboko setunggal. Yo, apa Mbak? Monggo mang milih Mbak Risa Hapsari. Nggih niki wonten gubuk asmara nggih, Pak. Nggih. Asmara. Jawa-Jawa riyen. Oh nggih, mau ya ana panyunan sing lagi tenar. Napa? Nganu apa kuwi tamban bal? Tambal ban kualik. Tamban bal. Tambal ban. Tambal ban. Ayo tamban bal. Ya ngene iki lho, Mbak. Nek tekan kene karo bojone ketoke ndek mau lagi ora akur. Heeh. Apa ta? Awakmu yo ndek bojo. Ora mang rahasia. Pakde Sugeng yo ndek bojo. Ndek bojo Ya. saka siji. Jangan ra ngerti ta? Oh, yo ndek bojo. Yo wong bojone. Ana-ana. Jenenge manusia normal iki di bojo. Lah kowe iki normal gak? Yo kadang normal, kadang enggak. Yuk diparingi monggo. Monggo. Nggih. Mbak Eka kalian Mbak Risa nggih. Nggih. Langsung wae, Cok. Rasanya aku langsung, bawa nggih. Ye ye ye. Kiri larasnya Indonesia yo bergoyang. Asik, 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 asik. Aso. Liwat aku kelingan. Tubuh kae. Bekai biyen tak golere. Jaga kabeh tulisan warna pink tanjung
Jati. Mami tikatok, Mbak. Heeh, nek celokane ning kene tikatok. Oh, tikatok. Nggih. Yo kadang nganggo rok barang kok tikatok. Kowe ora tau rok-rongan no. Kadang ora tau Ora tau nganggo, Mbak. rok-rongan. Gak tau rokan. Katokan karo jeritan tok. Oh, katokan karo jaritan tok. Yo kadang nggo training barang Iki sone yo nyampleng. nyampleng. Mancen sengaja dibanter-banterke ngen tekan pesona kono. Nggih. Terus niki ya di live streaming kali TVS channel. TVS Sik, sik, channel. Bos. Nggih. Nggih. Piye, Mas? Piye, Pak Gareng? Yo, karo disambung lagune. Nggih. Nggih. Ada pesana ya? Nggih, siap. Rajang Kubis. Catatan sajroning Ha. aku kowe dadi karma marga Mbak Risa, Salam. Mbak Uget-uget. Nggih. Alhamdulillah diparingi donodriyah kalian Bapak Agus. Alhamdulillah. Ingkang sampun terkenal nek kula ndang dhisik jaman rikala aku makarya teng ngene Bapak Agus. Ning makarya niki mung dadi juri Yuri. karo MC. Perlombaan festival. Kuwi duwe usaha didongake muga lancar. Amin, lancar anggenipun usaha. Pokoke usahane akeh. Tetep ngrembaka. Sampeyan nek jaya. mindhut saka kene kono to. Wo, ketemu Resto sing paling gedhe dhewe. Jenenge Resto. Lali aku Restone jenenge apa ya Bapak Agus ya? Oh, kulinane jajan hik kok iso. Lah aku nek mlebu rono ora kuat le mbayar no, ngawur ae. Oh, gampang kok nek rono. Lah iki saka saking bengah-bengah Istana kuliner niku, Pak. Ah, Oh, lah iya. Punyake Bapak Agus. Istana kuliner nek ra iso ning istana kuliner kok ning istana boneka ae. Nek pasar Alah, malam. ora manung istana boneka, ngejak kowe wis kaya ngejak boneka. Ngawur. Iki saking Bapak Agus. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Sehat selalu nggih, Ora lokak Pak. ning Berkah Jaya Kebak. barokah. Nggih. Yo, lanjut. Catetan sakjroning kadatan lur Yo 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 yo. aku kowe dadi garwa tak lereng ning gubuk asmara Nggih, Gubuk Asmara sampun. Gubuk Asmara sampun dipinangani. matur nuwun Mbak Risa Hapsari. Mbak Risa Hapsari. Iki penyanyi ora saka cedhak Mas,
Saka Palur. Palur. Nggih. Waduh. Berarti cerai Mbak Kawi. Nggih menika saking Sul Karanganyar Palur. Oh, Karanganyar. Sesuk nek pamane panjenengan ngetan mriko tindak mriko dijak dolan Risa ya Ris, dijak dolan nggone dulure ning Taman Safari Solo. Taman Juruk. Nggih, Taman Juruk. Nggih, Ya. Madake rupa kaya. Orang ne dulurmu lek nek sing kono dulur-dulur kabeh. Kuwi jenenge nenek moyang kok ngawur kowe. Nggih. Nggih, pun lajengaken Mas Ego. Nggih, monggo. Sing dikersake pokoke tetep hiburan terus. Nggih, yo Mbak Risma tak aturi jumeneng. Nggih, wah pokoke awake dhewe dadi pemandu ya. Malam Minggu, malam yang panjang, Malam yang asik buat pacaran. pacar baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, Aku dan dia jatuh cinta. cinta yang dalam sedalam laut, laut meluas, cintaku hanyut. Lelepah pakan aku alah hiwak mentah. Tak gawa ning kulon omah. Lalapane alah brambang uyah. Leleli pakan aku alah hiwak kali. Tak gawa ning kulon kali. Lalapane alah iwak. Apa? Saiki nek lelepong. Pakan aku alah iwak dondong. Apa ana iwak dondong? Daginge Alah, iwak pakan aku telek lepong ngono. mosok kowe iki gareng kondang kok panganane telek. Yo, kapok Maksudnya kowe. sampean sing Kami nyanyi. ceklokan dhewe. Baru mangsa kowe. Waduh, Mbak Ega ini sing kudungan abang yang guyang lah. Waduh, malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Sing langsung ngene iki. Iyalah, ngene iki apa tak takon? Ngene iki Ngene iki apa? sarange kuwi jenenge. Sarange yo. Iya. Yo mengene iki tok. Ora ana sing mlayu rene. Kok jenengan disawur dhewe to. Sawur kembang ngono. Apa to sing diparingi to? Maksudnya ngene kuwi, dene iki tetep tresno karo budaya sing ati luwung iki. Mbak Risma. Mbak Risma yo, maju. Pokoke panyunan sing kene Panyunan, sik. ayo apa? Wonten kembang rawe, Pak. Nggih, iki ana Nggih. saka wisata alam. Perantunan minta lagu Lintang Asmara Selendang Biru Ngabut Biru. Siap. Yo. Lintang Asmara. Apa? Tembang. Kembang Oh, Rawe. Kembang Rawe. Ya. Langsung nggih. Nggih. Nggih, yo. Ceritane wong seneng kancane dhewe. Wiwitane. Tane lugu. Yo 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 yo. Pinan Saya suwe. suwe sampai cecer nyakal tangan. Banjur ngomong. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Ceritane. Ceritane wong seneng balik. Wiwitane. Ceritane lungguh jejer Yo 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 yo. Saya suwe. Saya suwe saben petuk jiwit jengkule. Banjur ngomong. Banjur ngomong mas, aku tresno.
Saya suwe saben jejer yang tangane banjur ngomong mas aku sayang yo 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 banjur ngomong mas ya ya aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe yo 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 luar biasa Giri Laras kok laras Giri Laras sae nggih Pak Bu Pakde Gareng pripun sae napa sae Pakde Gareng sae nggih ae ya piye Alah akhir-akhir monggo lek dangkate alah gumun ngono wae. kuwi padha gumun kabeh Lah gumun no. kok iso Wong batang sae nggih sae dangkate. dialem ngono lho awakmu ki dilem Gumun nang. padha seneng kabeh wong Lho iki kanca Giri Laras ki nom-nom kabeh. ya Sebabe apa kok nom-nom kabeh? yo tegese umure sik enom Ora. kok iso lagi Angkrono sing tuwa sithik pateni. tuh sithik pateni Berarti kowe meh ya, Dek. Pak Sulamin menika ya senior kok iso Lah ya kudune ana sesepuhe ning ora kabeh. Ya mung siji ki tok. Gawe sesepuh pengarep. pengarep Pokoke anggere sing pratek guna tuwa sithik pateni. pateni padahal iki gareng sak Aku ora melu Giri Laras kok. Ya, Mas. Dadi ora pateni. oh bengi ki ra melu Giri Laras Melu! ora melu Mbak ora melu Melu. kok jero rombongan ora melu ra Lah melu iya. Nggih, Nggih. iki mau tang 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 teng tang teng rororeng tang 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 teng tang teng rororeng tang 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 teng tang teng rororeng tang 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 melodine tang teng rororeng tore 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 tata tore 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 tata tang tang ada apakah kiranya di monakku asik hingga kau mengajakku pergi ke sana. Apakah engkau benar belum tahu? Ada uget-uget yang pandai berjoget. agadok Asal Sale mata ngantuk kuwi tambane apa
aja ngono. Mas, Aja ngono. Kadung janji mengko aku gelo. Kabeh lagu ki ngerti ora kowe? Aku gumen lho. Saka pertamane mau apa? Lagu Kembang Rawe. Nah, Kembang Rawe iso tekan Monas iki lho. Monas lho. Monas lho tekan ngendikanipun Pak Eko, kabeh lagu iki sumbere saka lagu gethuk. kok iso? Yen liwat aku kelingan kupu kae biyen tak golek Iya iyo. yo Iya iyo. rene-rene bebarengan ayu kanca padha dolan gethuk Iya ya. gethuk asile Lah kok mbok sambung-sambung Bubuk Asmara. Bubuk Asmara tekan gethuk iki. iya Iya tetep terus gethuk. podang kuning kae yo Jajal. gethuk Jajal. luwe becik Becik patenono timbang pepisahan lawan Yesulestyo Asik. rene-rene bebarengan ayu kanca padha dolanan Gethuk. gethuk Mas asile gethuk Kandhani. Ya, lagu sembarang-barang kok tekan Sriuning Mustika Tuban. Rambut tresno lan sapaya pati. rene-rene bebarengan ayu kanca padha dolanan Gethuk. gethuk Mas asine Ning aku ora setuju aku. kok iso Nek bebarengan kok sebaya mati. Aku ya iso iki. gethuk asile Iso aku. Apa? Mas, mas, mas aja diplera. Mas, mas. Mas lho. Kobong. Bos aku ora mbok pasno lho. Ngene wae, Gat. Timbangane aku resik ora dipaske to. Iki kanca-kanca iki nek karo lanangan rada nganu, piye sentimen, metermen, kilomen. yo Ha, kudune sing wedok. kudune aku Ayo. lagu apa iki Yo mas-mas ki mau. Mas Lah, bosok nganu njur ngalih kene. iya lagune mau kan Sriuning Mas aja diplera. Mas, mas, mas aja dipoyoki. rene-rene bebar kok gak pas ya walah bae yo gak kabeh Sampeyan ki ora kabeh lagu saka gethuk. walah iya bapak enek larase sing penting larase padha iso intine padha Saiki ngono kok. Putri Kinasih. Cinten Putri Kinasih Bapak ingkang ngasta gendar nika. gendar kaya gendar kayak sambal pecel gendar Iki nek ngantuk lho kaya dilatih gendar ngene. arepmu kok iso Ya. Monggo Mbak sapa? Mbak Jesslyn. Mbak Jesslyn yo. Aja ninggal aku Terima bonceng wiwit budal jarene bebarengan bareng-bareng pagi abang terus kadiwa liyane Selamat malam Pak Dalang. Selamat malam Mbak Selamat malam Pak Jesslyn. Sugeng. Raiku sak orek-orek Pak jelas. Gareng. Nah, Pak Gareng Mbak kae. Mbak Eka. Iya. Gedegen. aku serik karo tukang kendange, Mas. Napa? Wingi aku tanggapan bareng karo tukang kendange. Nggih.
Adene iki ragu-ragu lah ngopo kok brengosmu mbok ingu lak ngono to Mas. Lah kowe ora ngerti. Brengosku metu berarti aku ora tanggapan gareng, aku ya ngono to. Iki mau terakhir. dicukur. Jam 5 mau tak cukur. Wis. Sak ngisore. Sak cangkeme sisan tak cukur. Nggih. Iki Mas, mau ya ana pamundutan sing dikersakake Mbak Puput. Napa? Kersane bareng kali Mbak Jesli. Oh, ngaten Mbak Puput. Disepoti Mbak Puput. Yo. Oh, Mbak Puput ya nu. Sepoti le. Mas, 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 aja dipleroki. Mas aja dibayani. Karepku jangan dieseni. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden katimulan. Mengko keri ing jaman. Kaya sing eling Eling bab apa? iku budaya. Bener kadangmu. Wilujeng dalu. Wilujeng. Wilujeng. Ora wilujeng. Wilujeng dalu Pak Gareng. Mbak. Nggih Mbak Puput. Nggih, wah tenan kok. Pokoke sinden-sindene waranggonane Pripun? kiri laras ki nom-nom kabeh. Wis. Kaya nom kae pimpinane kaya nom. Krono bene ora. Mbak Puput ki ya dhuwur piyayine lencir to. Sok nek gedhe aku ngene iki sok. Sok nek gedhe, lehmu gedhe kapan? Asa telek gedhe mundak dhuwur ngono ngene Iya. iki. Ya kudu nggawa sepatu Titanic kae. Iya sepatu heel hae ngarep ben Dolen geblak. aku ngene. Kamu Nggih, kan sing dikersake Mbak Puput mau napa? Bayar apa niku? Imbang ngono kalian bawa. Nggih, dibawani. Lah bapake pun ingkang nyuwun wau. Ya Bapak ora sinten? ngerti sing Pak Mulyanto, Mas. Pak Mulyanto. Malvin. Pak Mulyanto iki kang pundi? Hah? Pak Mulyanto kok ora ngerti piye to Pak J? Kae Iso. sing cacir gise. Matur suwun nggih, Pak. Suwe ra Niki petuk napa karo niki? dulur lanang. Minumane. Matur suwun. Nggih. J. Nggih, sing Kenapa? dikersake kalian Kowe gowo. matur nuwun mau diparingi apa? Minuman. Minuman. Minuman apa? Aja gur minuman. Lho, Liyane njaluk. liyane napa, Pak? Aku jalukno sisan ngono lho. Iki Eka njaluk minuman sak surungane. Nah, iya to. Maksudnya sak cemilane iki lho. Sak surungane kok jero apa glek-glekan. Nggih. Tembange napa wau? Iya. Niki Timbang ana katresnanku. Timbang ana katresnanku yo. Nggih, monggo nderek. nganu napa? Ora Bawane ketuk meneh. pangkur mawon, Mas. Nggih, pangkur Semarangan. Boten. Pangkur Rinoso. Nggih, pangkur Rinoso. Oh, boten pangkur Oh, mingkar-mingkur. mingkar-mingkur nggih. Manut. Sama sing muni. Rapopo Rinoso karo mingkar-mingkur isih anak ndulur kuwi. Cek tunggale. Ayo kan ini. Pangkur biasa karo mawon, nggih, Kanjeng Mas. Rama. Nggih. Mingkar. Ngomong tintingane karo Aa Sulam. Sakinten. Iki bapakne. Bapake. Aku tak kira mau sik apa piye tak kira piye ngono. Masa ana Pakku. bapa nyekek anak ya. Ono-ono wae. Kasusmu. Iso. KDRT. Api. Nek padha geleme kok KDRT. Waduh. Masa Iya, iki. apa? Ora Bas, sing ning nggon Bas, TV-TV kae lho. Anakmu ki uteke rodok menceng. Ya. Mingkar mingkuring kara Alah senenge kok gawe kireke muni meneh Ji. Nggih. Tahun wingi ana kireke saiki kireke tambah gede apa? Cek urip. Ngerti nek pake ning kene ngono kuwi. Pake sapa? Sapa? Mau piye? Kok iso panjenengan tau ngapa?
Kak, kayak ono Kak. Piye? Mak hu ngono mah piye? Malah apik iki karo kae. Werder. Iya. Nek kikik ora ngono. Kirek piye? Kikik sing cilik lho. Milo. Malah apik iki. Isen, kok iso lho cangkeme iso apik ya? Cangkemmu. Tem. Tutuk. Lho kowe aja ngeno karo kirek lho. Kowe karo kirek lho larang kirike. Kok iso? Lho, herder. Herder? Anakan kuwi anakan herder iki lho, Ya, tekan 50 yuta. 50 Kowe nang yuta. kene ku lho pol 7 yuta iki nang kene. Cek larang anu ya. Larang kirike. Lah ya, pamane kirek ku lah ndek bapak to. Iya no. Kireke ning dalan nyebrang mati ketabrak bis des. Kuwi kira-kira bapake Ya nesu. bapake tetep muring-muring jekok-jekok rono. Sabar, sabar. Sabar, Reng. Sabar. Lah, Kirek, anak kirekmu mati des ketabrak bis, bapake nesu apa ora? ya nesu no. Sabar, Reng. Apa kowe iki arep ngenekke aku bapake asu to ya. Suwun ya Bu ya. Sabar. Ora usah nesu-nesu. Matur nuwun Bu, sampun jenengku nekke kula asu. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Suwun. Awake iki dilorotke ora gede-gede ngono kowe. Iki ngapa to kok iso? Heran aku kowe. Yo sambung. Akarono. Akarana. Oh beda sing kok. Karenan marti siwi. Sapa? Hei! Bapake semeneng anake melu jedok-jedok. Bapakne wis meneng malah anake melu jegok. Rian aku. Kaya kaya apik men kene kono kirek apik men to nang kene iki. Malah apik awakmu karo kae. Ngoyo seniore kok. Wis meneng. Malah kono ora gelem meneng. Ora apa dua sik. Ya. Yo Mbak Puput. Sina Mengeres mine kita. Ayo jogok meneh. Sinupa. Coba. Sinupa sinu karata. Mare. Piye Len? Njaluk balung karo bapak kene balung anakmu ki lho. Kire sina kula gelan apa tas? Jegak jegok bae heran aku. Ora diapotas engko nesu bapake. Ora, Oh, nek ora diaputas nesu. gampang. Ana sing arep ndandake. Rata-rata pakaratine ilmu luhur. Ampun jeje nembang kok mesti kae anu to. Kuwi jane nggowo kowe nggondo apa to, Je? Aku gawa balung ya ta. Iya. Mareng Mesti. dengkulmu. Aku padake kirek mareng iki lho. Aja kalah karo kirek kowe nek gelem mareng. Kirek iki jam-jaman kowe paling pira to? Alah. Kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji Yuk tembange.
Mbak Jesslyn. Saben dina mong alamon jroning sepi samon among tansah katulung wewayanganmu doh Kang Mas Nonan. Oper. Lita-lita na bisa lali sayang terus Sing sayo sing luput. Lamun mangkono piye katresnan mung Piye katresnanmu. Yo. Ae adimu kok nyanyi barang kae. Ayo Kak. Adimu. Nyanyi. Iya. no. Oh iya. Mosok mung meneng wae. Nah iya to. Cakepane teko ndi? Mongko. Malah ngelingke kowe iki. Oh, kowe karo kene wis sak klub kok ya. Kok gak ada rono. Klub herder. Yuk. Mongko. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane tam bisa Yuk. Ya. Cunduk lan prasetyaku. Kurbanake jiwa nyoket Mas. Saben dina mong alamon jroning sepi Ya. Yo. Jebul ning kene. Wis, teko mongko wae ayo. Mongko. Mongkok yuk. Mongko. Ya saking senenge mongkok. Iya. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane tak bisa ditopo tunduk lan prasetyamu kurbanake jiwa lan Sik. Aja lenggah sik nang kono sik. Ah. Iki Pak Digarek, Nggih. kali Mbak Eka, kali Giri Laras. Angsal salam saking Pak Di Pluntang. Oh nggih. Nggih.
Piantune mirsani saking dalem. Nggih. Ah, Mbak sapa? Mbak Jaslin karo Mbak Puput karo Mbak Eka. Nggih. Nah, niki ampun lenggah riyin. Niku enten panyunan apa? Niki enten panyunan Lintang Asmara, Selendang Biru, Kabut Biru. Terus niki sing saking wisata alam Perantunan. Terus saking Limnas CS Tanggulangin lagu Podang Kuning. Siap. Nggih. Mbak Jaslin karo Mbak Eka karo Pak Garing menenggah sik ra apa-apa. Oke. Oh, Nah. saya sama Puput. Iya. Siap. Mesake ket mau jumeneng ket lekas. Aku istirahat dulu. Iya, lenggah wae sik. Siap. Wah, kudu diselani. Ya, Mbak Puput karo Mbak Jaslin arep sing apa sik? Selendang biru mawon. Selendang Biru ya. Kansenan karo Giri Laras. Ya, coba. Selendang Biru. Giri Laras. Wasik. TBS. Kiri laras. Alaho. Sik, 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 sik. Nggih. Nah, Mbak Sing Jaslin ngersake karo selendang Mbak biru wis Puput. diaturake. Selendang Biru. Nah, niki Linmas. Apa? Oh, tambah liban diputer sik. Nah, niku sing dereng anu napa niku? Sing dereng dipinangkani. Kata sing dereng pinangkani. Napa? Lintang Asmara ya urung. Lintang Asmara, nggih. Duet nggih Pak Gareng kali sinten? Mbak nganu to, bintang tamu no. Mbak Bintang Tamu. Oh, nggih kali Mbak Eka siap nggih. Yo Mbak Eka jumeneng nggih. Lintang Asmara. Ya. Wong ayu. Semono ya, Bos. Nggih, Bener. leres. Oke. Dipaske sik. Awes. Ambil nada. Nek tak paske kono ya remuk cangkemku kok ngawur. Piro? Cek dulu, cek dulu. Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Kowe iki arep ngopo? Aku dodok karo kowe ngaku kok meh padha to. Kowe iki cedak dispenser. Masa tidak dispenser? Jarang ngene iki ya. Dispenser nggo keran. Kowe wong ayu ya. Nek iya no. Terus aku jawab. Wong kakus tresna. Apa? Wong bagus, ora wong kakus. Rumasaku wise kok Arep iya. kakung dadi kakus. Kakung sing paling bagus. Iya nek dadi kakus semua aku. Kali ini ya, Kok tindakke sithik to, Mas? Kakus ki WC. main gamelane melok. Oh, gitu malah gamelan. Berarti perpaduan antara pentatonis dan diatonis. Nah, ben melu kerja kabeh. Kolaborasi dan harmoni yang sangat sinkronisasi karena sudah terreiterasi dan koridor-koridor oleh Nek mulang mahasiswa aja nang kene. Ya. Yuk. Semono mau. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. wong bagus hantap Kok malah kon nuntut wong ra weruh. rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi Ini mau isin aku. Kok iso izin? Wekmu putih, wekku ideng ya. Aku ya izin kok. Kene coba. Iya ta. Delok ngene. Oh. Oh, lah tanganmu dawa, tanganku gak cupet. Lah aku milih sing dawa apa sing cepet? Ya dawa. Ayo, wekku Dawa dawa. umure, Iya amin. dawa rezekine kaya Amin. keluarga ageng gintungan kene. Ah. Kiai iki nek royal, roh penyanyi munggah ngono wis do nyawer luar biasa. Kathah Iya, ya, tambal ban, lancar tak setel rezekine. langsung. Iya. Bos, ayo. Tambal ban. Tambal bal. Ya, kita panggilkan penyanyi. Nah, yang nonton di luar pagar, hati-hati nanti bisa kecantol. Tol. Apa
Awakmu dadi Eko cara ngono. Oh, aku dadi ekone. Malam hari ini sudah dipersembahkan Nan. hidangan Ngan. yang berbentuk buah-buahan. Ada nanas, Nas. jeruk. Ro. Alah, cangkeme kok iso Ya hati-hati. kan burine. Yo jer apa? Oh, dadine nek sing rada ngono jer. Boh. Nggih. Ayo Mas yo, tambal ban. Monggo. Hei, asik. Hei. Bareng-bareng. Apa? Ya. Sek. Semuanya berdiri, yo. Sek yo berdiri. Sek. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Golek pangan duit sing halal. Waton cukup tiga sandal lan pangan. Asik. Tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes tengku krasa kroncongan. Yeah. Iki yang ana ban bledos banter jawab ya. Iya. Macet jor. Yo. Ana ban pecah. Iki ana rezeki teko. Macet jor. Ban pecah maneh. Esok rezekine tambah numpuk. Kowe tambah numpuk. Tambah numpuk. Tambah numpuk. Masih bisa bangun. Asik. Asik. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Golek mangan duit sing halal. Waton cukup tinggo sandang pangan. Yeay. Asik. Matur nuwun, Bos. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan. Ya, gintungan bergoyang kiri laras. Ana ban pecah wah iki ana rezeki teko. Macet jor ana ban maneh rezekine tambah lumpuk. Iki mau apa? Tambal ban. Nganu tambahan bal. Nggih, saiki mumpung
iki wis jumeneng kabeh to. Heeh. Tembang sing Kanggo pungkasan limbukan. Kanggo pungkasan limbukan. Nggih. Bareng bar niku mangke tak neruske laku mangke bar. Siap. Nggih, Mas. Mas Gareng. Nggih. Mbak Cangik niki mau wonten pamundutan saking Pak Kakak Bacara Nada. Nggih. Nika nyuwun tombo kangen. Oh nggih. Kangen nggih. Nggih Siap. via WA wau sampun Nggih. WA. Nggih, mangke karo disambung Oh, ning. gelang. Bapak. Anu sing Mas gelang alit repon siji. Ngawus Mas Gelang alit ali-ali. Saiki njaluk repon nek, Mas. Wah, ribuan. Sampean kaya gaduk le nyetir. Nggih. Rene nduk Mbak Ika. Nggih. Dhewe iki lak paguyuban sinden 150 cm to. Oh iya. Sinden S3 mesti. Satu seket sentimeter. Ayo sing rumasa 150 sisir. Malah ra ono kaya niki. Malah penak ya, Mbak ya. Ngirit seragam ngirit. Kae nek pamane anu buntele angel ya kedawan. Ora le ngirit, sing bebojan sing bingung. Piye? Nek kowe entuk bojo dhuwur. Lah malah ngambung bantal ngawur e. Oh iya ya. Yuk, Yo, cak. co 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 co. Sama gila. Karawitane apa, Mbak? Jadi Kiri laras. Kiri larasnya ini. musiknya apa? Diri laras kebanggaanku. Idolaku. Yo. Yo. Nggih. Monggo Mak Limbo, Mak Cangi. Mbak Waranggono men lenggam.